Dempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet dogongan aku ki goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Rasa suluk, rasa suluk. Gak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka Jamus Kelima Sada. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekaning mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngerti aku? Siramu nutupi kok. Ah, ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodipati. Pancen bapak war nesu arek aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa, Tru? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Yaiku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki mung batur-batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau une-uneke. Tru. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndarawati nambak rengkaning perut sing Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe mumpung sinuwun Ndarawati durung adoh, terus doya ya Tru yo. Yo, bekakang nang dalan. Yo, ora apa-apa kok. Yo. Manik jajalan surtane baune iblis lanat. Ratu diancam karo batur-batur arep ngopo Pak? Bangga
sangka kumanyar Kuri manggen tanpa siring kang mas muruping langit Nirkumaraning Rat Pramudita sinapu ing kaheningan kula narbuka wiyaraning kondo kinepit langing budaya luhur mridadya tepa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman borakaning kondo lirarik nuntut ing basa denging kunang musrasa yen narasa ya karaos mulat cari rohang rasa wani rohing diri rasa rumangsa ngrumangsani nirjalma ilukaca jarwa wis nakop caing carita becik wis gemelar jroning pakliran yaiku sejati namiksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darung Yang Kartika pinurba kudrating kawasa sahiratri angidri bawana purwa teking duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetukulan tangkar temangkar kaya siram bunir Jawapati Ngerbya dadya padhanging kutu-kutu walang atoga bulan wana yang Brantaya dadya pranaan tanpa wicalan padhang terhamangan sunari Sang Hyang Rawi ingkang asam rebawani jagat mungging jagat wetan dumungup-mungup mungging hanggraning bukir abang mrengangah lamun kaeksi yayahan dilat-dilato bumi saya dangu sumunu Sang Hyang Arpa kados ngeblak kenan kiring abang esmun jenar kaperbawan dari Sang Hyang Basanta tanentu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung ki nemelan gandanu kasir ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu selain kawula dasih dene rarsang upaya boga karep tegal sawai anglur selur tanah pedhuti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawane ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katur sunare jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut yuda rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing kemadhani kekuwunging praja ing Indra Prasta ya ing Amarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura marmo kundang negari Panjang kunjung pasir pawukir Lor Jinawi Gemah Aripah Karta Tata Turaharja sinten minangka dadi makutaning bangsa ing Amarta menika tawarnani winastan dosa namanira dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Salata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Guna Talikrama ya Sangajat Jata Satru Sada Dwija Kangka Narendra kepakuning bumi nganggung jejekaken kautaman Risa juga lenggah
madaning dampar ora mantra-mantra sipating Bathara Yayasan Hyang Bathara Dharma Ngejawantah binayang bayang sangganing Apsara Apsari saking kasuwargan bebanggeng pasebaning Prawadya Bala Megambir mlabar yayah samudra datan mutepi miwadatan kantun sangganing para kadang dados sakule mangke kawis ngarawi punata agung ing Durawati semawon nata ing Mandura riwis nyelenggah madaning Jatulaya sawetawis sangaran sabdaning nata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma nadaning jawi jejel pepet pipit prasasat atopan dengkul sangganing para nayaka ing samya gandung sebo parandene katingal tidhem jinem madaning pendhapi ageng negaring Indraprasta nadyan gegodhongan terang ngubah samirana datal mampah parandene mangke sanata dening kepareng awedhara pangandikan mila sigra merwani pangandikan sanata Prabu Darma Kusuma dadi kemangnuwun jeneng pangandika sanata Prabu Puntadewa ing dereng kababaring lesan
Jurtinon ning pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyana miang panjra sarwarama manik nara wata Prabanyo kang merat kenyaring tejo laliwaran lir lat sisiring dadit wimbo kekandha mrih ongas mangagung mugi ngayomana marang praja Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu ing Dwarawati rayipuk para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna wasisaning Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yai tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Ngraka ing Mandura. Mangga puti dada niskala durga mendhak kala sirna. Namung parenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka ing Mandura kunjung ngersa paduka Yai Aji Ngamarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Yai sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Ngraka ing Mandura wonten ing Datlaya Praja Ngamarta dinten sak mangke menika. Yai Prabu Ngamarta
Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuro Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya. Tak tampa siadiatur bukti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena. Ndak gegem dadiake jimat. Prayoga nunggun mulenggah. Ya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Buli kakangku aku ngaturake basaku katuro. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara atur bekti kalawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Prayoga nunggun mulenggah. Ya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nadyan kula ingkang rayipun pamadya ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Kadangipun Kakang Janaka tak tampa. Siadiatur bekti kalawan Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula mendinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih. Arjuna kaya wis ora kurang prayoga, ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun Kakang negara Ngamarta. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana, ya Nekula Sedewa. Wis ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik, diri kula pun dinggo jimat paripik. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya kembar kaya wis ora kurang kepenak. Ya Nekula Sedewa kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Praja Ngamarta. Koko Prabu, sasampunipun kepareng pinarak ingkang langkung sekeca. Ndadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala. Duh Koko Prabu, upami alit utusan gandhek sak kembaran ageng utusan Nayaka ing Dwarawati bilih iki nenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedya ngrakit Arata Kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji yampianipun ingkang sesemban kula nalindring Dwarawati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Yayi, nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Namung kula suwun kanthi sanget tata upacara ing kaprajan ing pekatan menika kala wau mboten saktrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Dwarawati. Krana pangraos kula pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta. Tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Dwarawati. Mila sampun ngantos kapenggalih ingkang langkung jlimet wonten telenging penggalih paduka Yayi Prabu. Ingkang sejatosipun sowanipun ing Raka ing Dwarawati menika badhe wonten wigatos ingkang kula unjukaken sa paduka Yayi Haji Ngamarta. Kadereng tuwin kaselak raos sing manah daya-daya ngawuningani Koko Prabu kepareng mambabaron ingkang sejati. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Yayi, wale-wale menapa? Sawanipun ing Raka ing Dwarawati wonten Praja Ngamarta dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados birat penandhang ing sinandhang ing Raka ing Dwarawati. Mlingking saking menika Yayi, dinten sak mangke keparenga suka lilaning penggalih amaringa wekdal dhateng Raka ing Dwarawati anggen kula munjuk atur ngersa paduka Yayi Prabu babakan anggen kula kepengin nyuwun tulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yayi Haji, Yayi Puntadewa, kadang kula ing Ngamarta Yayi. Hanjrah ingkang puspita rum kasiring samirana mrih sekar gadung ngas kandanya
maweh raras renaning priya mengko raos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu kepareng ambabarana dhateng rayi Ngamarta Yayi wonten timbalan mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten tigang candra tang lenganing godita sakmangke menika negari Ndarawati kados nampi melak ing Jawata negari Ndarawati kados nampi pegebluk ingkang tumanduk dhateng para kawula sak negari ing Ndarawati kathah sangganing para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula mbudidaya mripadang lelampan Projeng Dwaraka srana ngrawakaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimbuna supados nambak rengkaning praja ing parandening katindakaken gagar wigar tenantu karya mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka tumuli nglampahi salenarite sesemek ron raja mola bebantal bata sarimbak nampi sasmitaning Jawata dewa paring dawuh negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka ing Ndarawati Yayi nuwun sewu Yayaji mboten nampa badhe arep-arep pisan dhateng aturipun Yai Prabu Kresna babar pisan mboten nanging sanget mboten nginten wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun kepareng rawuh wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa sareng kula tanjahaken menapa to sababipun dene Yai Kresna nggadahi sloga ingkang kados mekaten terwaca aturipun kadang kula ing Ndarawati malah sawanipun wonten negari Mandura anganti dhateng Raka ing Mandura minangka dadi saksi tama anggenipun badhe aturipun Yai Prabu kunjuk paduka Yai Samyaji mila mboten nama kula badhe ngetingal-ngetingal kelabatanipun Yai Kresna babar pisan boten sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau mila terus sanget panyuwunipun ing Raka ing Ndarawati panyuwunipun kadang kula ing Dwaraka menika mugi kalulusna dening kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu kasinggihan jer Pandhawa mboten badhe supe dhateng labetanipun kadang kula ing Ndarawati namung semantena gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging klebet Werkudara Janaka tuwin kembar mila Koko Prabu menawi dipun keparengaken kula badhe andangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi Yai Prabu tumunten kadang kadang paduka ingkang sekawan Werkudara nggih Dimas mesti ora usah dadak nganggo angambali pengendikaning Koko Prabu ing Ndarawati siadi wis midhanget dhewe maragake matur monggo penemune Yai Sena kepiye yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Projeng Ndarawati aku ora bakal wegah maragake dawana aku mbok dawuh munggah gunung medhun jurang yen perlu jegur segara aku ora bakal selak waton dadi sarana waluyaning Projeng Ndarawati Koko Prabu bebasanipun ingkang rayi kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana anggenipun Koko Prabu Ndarawati saged amadhangaken negari Dwaraka Koko Prabu Yayi nakula kepiye Koko Prabu najan paribasan kula kadhawan beto barang ingkang awrat mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak namung mastuti dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngamarta Yayi Sedewa kepiye monggo penemune Siadi kula nuwun pangapunten menawi dipun parengaken radi majeng anggen kula ngabyantur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ndak keparengake Dimas kadangku pragil sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken awang sesangka
Nalindra Pekmarwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurta-kura reka giri Prananggana magawe gelari wang-wang Yai Ragil Siadi Darbi atur apa mara matur marang pun Kakang nun inggih nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngelok duni demawang nawang tuwang menawi wonten lepatipun ingkang rayang dipun ngunjuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Diagung Pangaksami iya Dimas ora dadi ngopo nuwun pangapunten Koko Prabu menawi sangganing para kadang menawi sangganing para sepuh kadang kula sepuh Kakang Panenggak Panengah tuwin kadang kula Kang Mas Nakula sarujuk babakan pustaka Jamus Lima Sada badhe kaboyong wonten negari Ndorowati. Namung kula nuwun sewu menawi ingkang rayi ragil nggadahi pemanggih ingkang sanes. Penemune Dimas Sedewa kepiye? Kula nyuwun mapunten. Ngengingi babakan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada menika estunipun boten pusakanipun para Pandhawa piyambak. Menika boten. Namung pustaka Jamus Lima Sada menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta, Koko Prabu. Mongko jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecelan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa, tuwin badhe damel pejahing para Pandhawa menika paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Menawi ngantos pustaka Jamus Lima Sada menika kala wau oncat saking negari Ngamarta tumunten asta dening Koko Prabu Ndorowati menapa inggih boten badhe kapitunan sangganing para Pandhawa medhahing para kawula Sedewa kula wonten paring dawuh yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada ndak kira pantes sira matur ingkang kaya mengkono nanging ngelingana yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Koko Prabu Ndorowati paribasan sesembaning para Pandhawa Pandhawa kuwi ngendika seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Koko Prabu Ndorowati. Nanging kena ngapa lah kok dadi aturmu kaya mengkono? Kula nuwun mapunten. Ingkang gadahi kewajiban tumrap pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu Pandhawa. Namung menika. Nadyan menika Koko Prabu Ndorowati kula nuwun sewu kula pitados Koko Prabu Ndorowati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak. Kados dene kadang werda ingkang sembah sinunggi wonten negari Ngamarta. Namung kula nuwun sewu menawi babakan pusaka menika mesinipun Koko Prabu Ndorowati menika boten kenging cawe-cawe. Gusti Sedewa wonten dawuh. Aja ngawuh gawar ngawur. Ucap ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggaling kadangmu tuwa. Mula yen matur iki ditata, digelar, digulung, aja nganti natoni marang atine liyan. Kula nuwun mapunten Koko Prabu. Atur kula menika adhedhasar leres kemawon mboten kok badhe natoni dhateng penggalipun Koko Prabu Ndorowati menika babar pisan mboten. Namung dapur kanthi pamadan leres mergi menapa menawi ngantos pustaka menika mangke oncat. Menika ingkang kapitunan para kawula negari Ngamarta. Ning apa kira-kira kowe mentala nyumurupi marang kanane negara Ndorowati. Mongko kanan negara Ndorowati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati. Yen waluyaning projek Ndorowati iki mung nganggo pustaka Jamus Lima Sada. Apa kowe awel grundel maringake ngampil pustaka Jamus Lima Sada? Kula nuwun sewu. Ingkang dados nalindra wonten negari Ndorowati menika Koko Prabu Kresna. Mongko pustaka Jamus Lima Sada menika ingkang kagungan para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho Koko Prabu. Nalindra menika benten kaliyan para kawula. Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara menika wonten pundhaking Nalindra. Nek titah utawi kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula. Kula nuwun pamunten wis sago dadi ratu ora gelem gawe srana supaya negarane tentrem menika kula nuwun sewu. Nganten menika menapa pantes menapa sampun netepi dhateng darmaning ratu tuan kewajibaning ratu. Wela dalah. Wah, malah nyerwetek gurung mamu. Wangune pancen kowe sengaja nggondhali pustaka Jamus Lima Sada. Mboten perkawis sengaja. Namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sedayanipun supados emut bilih pustaka Jamus Lima Sada menika mboten kenging ngoncat saking negari Ngamarta. Wah, Sedewa, wonten dawuh. Aku percaya piramaning Pandhawa sing pinter kuwi kowe.
Ning dadi wong pinter aja nggo minteri. Dadi wong pinter omong aja seneng kocak, aja seneng peparah. Mengko mundhak kualik kahanane. Nadyan iki kaya ngapa Kresna kuwi kadangku tuwa. Yen nganti kowe wani mancahi rembuge Kresna kakangku, padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa, kowe ora kelingan. Wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa. Pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepeteng Kresna madhangake. Kabeh mau kudu mbok petung. Ora watun dilangkap-dilangkap drwili kaya grojogan ucapmu. Wah, yen pancen kowe sing ora sarujuk pustaka Jamus Klimasada digawa dening Kresna kakangku. Cetha lamun sejatine Pandhawa kuwi sing dadi klilipe ming Sedewa. Lho nyuwun pamunten Mas. Kula mboten kepengin dados kliliping kadang-kadang kula werda menika mbot babar pisan mboten namung estunipun kula nuwun sewu kadang kula sepuh menika racak-racakipun supe menawi adu abenajeng kaliyan tiyang yang sampun labuh dhateng para Pandhawa ingkang gumana musik wonten salebetipun penggalipun kadang kula sepuh sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikaning wong liya kula nuwun sewu Pandhawa rumiyin mboten tawa Pandhawa menika mboten nyuwun nanging ingkang nyaketi kaliyan para Pandhawa menika nata Ndarawati dadi upama nata Ndarawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa. Sewa wonten dawuh. Lah aku malah saya dadi nranyak sak dhuwuring tengkau ucapmu. Nadyan pancen benere kaya mengkono nanging mestine Puntadewa Yai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecikaning liyan ora sakarepmu dhewe. Yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca. Nuwun mapunten. Nuwun mapunten. Perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten menapa mboten menapa-menapa nyatanipun menika gegegi dhateng adil lan bener. Dasar kula namung adil kemawon. Sedewa. Wonten dawuh ora sakakean guna tanpa guna. Kowe wis ngorek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal irang selawase urip. Aku mbok gawe sastra wirang ning arepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Nggih kados pundi? Kowe sarujuk apa ora pustaka Jamus Klimasada iku asta dening Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Ayu wangsulan. Nggih nyuwun mapunten. Menawi pustaka Jamus Klimasada dipun asta dening Kakang Prabu Ndarawati kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja. Kowe ora mathuk? Mboten. Monggo Puntadewa kakangku aku Jlamprung lan kula wis padha sarujuk tegese ming kowe sing ora mathuk. Inggih kula nyuwun pangapunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Nggih, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pangapunten paripaksa kula badal dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi Sedewa. Aku ora sotah ngamarta kanggonan menungsa sing wani karo kadang reda kaya dapurmu. Nggih, nyuwun pangapunten. Ayo lunga. Kakang Mas, kula namung ngemetaken dhateng kadang reda. Ora butuh kowe elingake. Minggat ora? Ora minggat aja kamu sak candhak tak uncalke njaba. Nggih, nyuwun pamun Kakang Prabu, kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Nalendra mek marwa sing sang katri gumulung mangremak ing wadya kurda kurore kagiri-giri Rananggono magawe gelari rowang-wang
Dimas Werkudara. Mestine ora kaya ngene kedadiane lelakon ning Praja Ngamarta. Wis ben. Ora sudi duwe adi kandhani ora gugu. Wani mancai rembuki wong gerang. Werkudara, Nggih. wong aku ora apa-apa, mergo aku ngerti kemenang pambeganing kadangku Yai Sdewa. Ning ora kudu kaya mengkono. Lah kok dadi malah siadi nglungake karo adimu lanang. Iki mengko yen nganti kawanguran dening para kawula apa ora banger bacen asmaning para Pandhawa ing atase Pandhawa kuwi ganepe kudu 5 kok ming 4. Ya wis ben. Kuwi perkaraku. Yen nganti Sedewa ora bali Yo ben. nek ngono Pandhawa ming 4 Goleke imbuh sak-sae. Lho kok goleki imbuh sak-sae piye Pandhawa kok imbuhe sak-sae? Wah, tinimbangane duwe kadang sing kandhanane ngeyel wis ben. Mengko tak urusi yen pancen barep kepengin Sedewa bali ning Amarta tak golekane. Yen ora kepengin bali ya wis ben, minggat ya wis ben. Weh lah dalah kriwikan dadi kerujukan geguyut dadi tangisan. Wis ben Baladewa kakangku aku sing nanggung. Ndak pasrahke marang Dimas Werkudara, ya tak tampane kewajiban iki. Yayi, ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh. Kula nyuwun supados paduka Yayi maringaken wujuding pustaka Jamus Klimasada selak mesakaken dhateng para sagung kawula dasih negari ing Ndarawati. Anggenipun sami angrantu dhateng praptanipun ingkang raka ing Ndarawati wonten Praja Ndaraka. Koko Prabu gandeng sampun sami sarujuk. Monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Klimasada Gusti Kresna. Lah aku piye Koko Prabu? Koko Prabu lenggaru wonten ing mriki mangke menawi negari Ndarawati sampun padhang tumunten kula ngunduraken pustaka Jamus Klimasada sinambi amethuk paduka Koko Prabu kula dherekaken kundur dhateng Mandura. Ngono. Inggih. Ya, aku manut. Sawetara tak mapan ana negara Ngamarta. Menika kasinggihan Yayi kula nyuwun pamit tumuli kamparingna pustaka. Daya-daya kula madhal pasilan sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati.
mendak alon tata trap silanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Werkudara malah gawe kaget sak penggering Koko Prabu iki sowan Ngabyantara Panakawan Petruk kelawan Bagong ana wigati apa ora kaget timbal ana wigatine apa Panakawan padha sowan ya pancen sowane becik bar kakangku kudu nglungguhi Bawa Laksana nah yen sowane Petruk apa dene Bagong bakal gawe geger dielingake yen to iki ning kedaton iya Dimas prayoga nunggonmu lungguh yo wis ora kurang prayoga Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing Lodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun menawi wonten lepat anggen kula mun jatur ngesa paduka sanata kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur kula menika namung kawula kula menika namung Panakawan mila kiranging tata krami kiranging munggah uga kula nyuwun pangapunten iya Petruk ora dadi ngopo wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma tansah pinayanganing kawidadan niring Sambikala iya Bagong nggih sowan ratu kok tanpa nganggo klambi kudanan sinuwun nika kula pepe teng beteng lho beteng kok umepe klambi riwitena panas kono terus iya wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Panakawan Petruk padha rarja sapraptamu sinuwun mandura ya wilujeng den bekti kula kunjuk ya pangestuku tampanana nun inggih sangat anggen kawudadosaken jimat Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa mung kowe tak kandhani nggih ratu kuwi dudu omahmu kedaton iki bak tata krama nganggo pernatan ora sak penake dhewe kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi mongko tanpa nyembah tanpa ndodhok anggepmu apa kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur ning kowe iki baturing para Pandhawa kowe Panakawaning para Pandhawa kawula iki do nulat karo cak-cakaning Panakawan ora sak penakmu dhewe iki ngopo ta iki kowe kuwi lho kowe kuwi aku ngopo kowe iki ora nganggo klambi heeh maksude nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi aku wis matur to teles nek aku masuk angin Baladewa gelem ngeroki apa lho kose to iki ratu e Gong lah wong ora ana kenthang kimpuling lelakon pojok plaret teng kanan kok muni-muni lho tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo Gong
Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki Ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing resik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti? Wah, Jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa ki aku ora klamben wae ora apa-apa. Tak ora percaya tak. Sinuwun. Piye Bagong? Nyun ngapunten kula mboten ake klambi nggih. Ora apa-apa. Oh. Mendengar apa tidak? Senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki sawijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datulaya. Arep wong kere gedibal 17 nek pancen niate apik. Kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Ngono kok omonge ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora usah ngandani wong bapak ora tau ngandani kok kowe ngandani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon. Wingi pun digenepi ya, Den? Petro Podolarjo sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula kunju. Ya, Bagong. Dalem. Rarjo sapraptamu. Pengantenipun Dara Werkudara wilujeng bekti kula kunju. Ya. Petro Bagong Podolarjo. Pangestunipun Dara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Ya, Petro Bagong. Nun. Raharjo sapraptamu. Wilujeng bekti kula kunju. Iya. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Lah kok sampean kok ngenggoni? Nomere kursi pinten? Lho, nomere kursi pira? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo? Koko Prabu Kasinggihan. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur Maduka Sanata. Iya Petro ora dadi ngopo? Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuninga sinuwun. Sampun wonten setunggal condro niki bapak lara. Lho. Bapakmu nandang roga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus ketap-ketip ning boten purun ngendika, boten purun obah, ming meneng mawon. Sentek ati kula, ya Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku ki penemune dhewe to. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarane bapak gede. Kan ra-urane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu diklukne rak pecele kene kon. Anak kok kaya ngono ora. Wis gak matur. Bapak niku sakit. Oh, kula wis mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambahke bapak niku kula goleke Brahmana wiku winasis. Sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal sairing usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula kalih gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Klimasada. Bareng ngoten niku nggletak melih. Persis Mr. Bean ya. Kowe ngerti Mr. Bean barang? Auto TV e. Waduh.
Wis tuku TV. Wis karo Kasidi. Apa? Kasidi player. VCD kok Kasidi kowe. Senen ilikmu kowe kok. Profesor di kaset iki. APCD. Heeh. Apik terus. Wah, kanggo nyeteli film silat. Mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sos. Ajar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersanipun Sun Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel mituhu menawi dados ngendikanipun Bapak sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada pun ngoten mawon cekaos gampil mawon sedyanipun Petruk. Dinten niki sabibaring masiwakan Ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka kula Sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waliyanipun Bapak, ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu, selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labet dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa. Lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang boten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten? Hembanipun Bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil dienggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa. Ning bareng Pandhawa wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda, diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa boten kersa. Kanthi pawadan alasan napa kemawon boten tedhak enten Karang Kadempel. Kula anggep nek Pandhawa nika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar. Pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh. Petro wonten dawuh. Satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandhang raga. Nggih. Lah niku bendina ya nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula ora tau gelem. Wingi dek pas kira ana aku lho, Tru. Ora tau nyedak ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangetan kok, Gong. Lha sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak. Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petro, dalem aja ngluputke aku ya, Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe napa? Mara gagi petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep 5. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Yen ngapunten ayo. Kaget kula ki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun? Gong. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyarekke jam pira? Ora paham cah iki. Tegese ora ana iki ora ana ning Pasewakan. Heh? Ora ana ning Pasewakan. Lho. Ngene ndi? Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku lho kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa apa pun bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora mathuk lan ora cocok.
Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kaliyan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Njodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara, tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara ing Ngamarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka Jamus Klimasada aja nganti lunga saka negara Ngamarta Petro. Ngoten to? Iya Petro. Ngapa itu? Menengo. Mundur. Ya aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Ndara piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Iya, pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwihi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki merga sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejek-kejek. Merga Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak ketak-ketak kowe. Aku tak takon, aku tak melu nesu. Ngene tak omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Klimasada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to bapak butuh Pandhawa 5. heeh. Monggo nek ra ana siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Watis. Ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu ya, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Merga Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Klimasada. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane Wani karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah ya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, Heeh. iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak mbutuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho gong anakku ki goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro e. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. oke. Rasa suluk. Tak suluk barang ora. Men ketok Greget ora. maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekaning mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara, kok ngerti aku? Siramu nutupi kok. Ngono luwih cetha.
Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ra ana. Ngono terus lho? Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu kan. Ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodipati. Pancen bapak war nesu arek aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa, Tru? Ambo. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Yaiku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki mung batur-batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampenamu dhewe tau une-uneke. Truk. Padha loro mungsuhe saiki, Truk. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengkaning Projing Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Truk, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe mumpung sinuwun Ndrawati durung adoh, terus doya ya, Truk yo. Yo, bekakang nang dalan. Yo, ora apa-apa kok, yo. Manik jajalan surtane baune iblis lanak ratu diancam karo batur-batur arjo ngopo parah kowe Janaka kok tingak-tinguk arep ngopo. Kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mboten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake mirang sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi. Mlayune nek ndi ya, Gong? Aku ya ora ngerti. Aku padhe kok klipat lunga. Ayo karang men ketok gayenge. Oh, gunung matos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Ndrawati iki biasane nek tinggane ndi-ndi ngasta kreta. Heeh. Titihaning Sinuwun Ndrawati iki kreta Kyai Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Tilase. Iki. Oh. Ayo, kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki terus. Iki lho, Mbak Tipak ban iki lho. Tak turute. Ya. Hati-hati lho, Gong. Udu Pak Tru. Udu. Wong gawa bata.
Ah mesti kaya wah wis. Ning mesti ketok ora ada tro wong aku ki mau kaya seliringan kok ning Amarta. Ha iya. Piye Gong? Sik tro. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Tru? Dilek ana sik. Apa Gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik apa piye? Yo.